warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng enjing kagem murid-murid kelas 5 sedanten. Mugi-mugi sami rahayu lan pinaringan keselamatan. Amin. Nah, murid-murid, dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa ulangan loro kanthi tema lelakoning urip. Ana ing ulangan loro iki awake dhewe arep sinau babagan teks pawarta. Nah, apa to teks pawarta iku? Coba saiki ditekno penjelasan iki ya. Bocah-bocah, wis padha ngerti apa iku pawarta? Pawarta yaiku kedadian kang nyata. Kita bisa oleh pawarta saka ngrungokake utawa maca saka sumber kang tanggung jawab. Kajaba saka maca lan ngrungokake, pawarta uga bisa wujud prastawa utawa peristiwa kang kita alami dhewe ing saben dinane panguripan. Bocah-bocah, iki lho contohe teks pawarta iku. Pawarta paling ora kudu bisa mangsuli pitakon-pitakon kayata apa, sapa, kapan, ing ngendi, nyapa, lan kepriye. Kanthi mengkono, pawarta kang dirungu, diwaca utawa diandharake lisan utawa tulis kudu bisa kajupuk sarine. Anane pawarta iku uga ana kanggone utawa gunane. Kanggone pawarta iku ana loro. Sing nomor 1, pawarta kanggone wong, yaiku andharan ngenani kedadean utawa andharane manungsa kang perlu diweruhi. Sing nomor 2 yaiku pawarta kanggone layang kabar, mujudake andharan, keterangan utawa jlentrehan kang dibutuhke masyarakat. Dadi loro iku kanggone beda ya. Sing siji kanggone wong, sing sijine kanggone layang kabar. Bocah-bocah, pawarta uga ana jinise. Jinise pawarta iku ana 4. Nomor 1 yaiku adhedhasar isine. Pawarta bab pendidikan yaiku sing isine nyeritakake bab pendidikan. Pawarta bab agama. Pawarta sing isine politik. Pawarta sing isine ekonomi, hiburan, lan sapanunggalane. Sing nomor 2 yaiku adhedhasar sumbere. Adhedhasar sumbere iki ana 3. Sing nomor 1 yaiku fakta. Pawarta saka kedadian langsung utawa nyata. Sing nomor 2 opini. Pawarta kang wujud andharane wong kang ngalami sawijine kedadian, yaiku ora ngalami langsung nanging ana narasumbere. Campuran yaiku pawarta sing isine fakta lan opini. Pawarta sing nomor 3 yaiku adhedhasar bobote fakta. Pawarta fakta utawa kedadiane pancen bener ana lan iso dibuktekake. Pawarta opini awujud andharane wartawan. Pawarta apus-apusan utawa hoaks. Sing nomor 4 yaiku adhedhasar sumebare pawarta. Pawarta lokal utawa sing dikenal karo wilayah kabupaten utawa kota. Pawarta regional, wilayah provinsi. Pawarta nasional utawa negara, lan pawarta internasional utawa donya. Bocah, yuk saiki makarya bebarengan yaiku njlentrehake titikane pawarta. Pilihan B yen pranyatane bener lan S yen pranyatane salah. Titikane pawarta sing nomor 1. Pawarta kudu ngandharake kedadian kang nyata. Kira-kira jawabane B utawa S ya?
Sing nomor 1 yaiku B utawa bener. Sing nomor 2 saiki pawarta kang ngandharake kedadian nyata diarani opini. Bener utawa salah? Sing nomor 2 yaiku S utawa salah. Amarga pawarta kang ngandharake kedadian nyata iku diarani fakta. Nomor 3. Fakta yaiku pawarta kang awujud kedadian nyata ditambah penemune ahli. Bener utawa salah? Sing nomor 3 yaiku S utawa salah. Amarga sing kawujud kedadian nyata ditambah penemune ahli yaiku campuran. Nomor 4. Saben wong butuh pawarta. Bener utawa salah? Sing nomor 4 yaiku B utawa bener. Saiki nomor 5. Pawarta uga bisa awujud hiburan. Bener utawa salah? Nomor 5 yaiku jawabane B utawa bener. Saiki sing terakhir nomor 6. Saben dina mesti ana pawarta. Bener utawa salah? Iya, sing nomor 6 jawabane B utawa bener. Nah, pripun? Sampun paham nggih babagan teks pawarta? Nek sampun paham, cekap semanten kanggo panjelasan dina iki. Mugi-mugi pembelajaran dina iki migunani ya murid-murid. Matur suwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.